Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara arepa Begawan Durna nesu. Wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, sampe sak karepmu kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe ki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Rasa sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simboke ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan sing tak wedeni awamu. Kancak bleguduk selalu kembal semorante. Hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mladak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis
dadi kingkot bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bagatara wani. Metu njaba ayo. Kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wani? Metu njaba lan tuntuti Bagatara. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas kok aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mungsuhe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kok. Wah, caidan edan wae wis ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe.
Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani Mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkadempel, lahir teng Karangkadempel, nek ana wong ngrasani Karangkadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkadempel, urip ning Karangkadempel, seger ngombe banyu Karangkadempel, wareg mangan wulu wetu Karangkadempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna Kaida? Kanjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbuh. Lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karangkadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nyumurpi Karangkadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti arep ketekan Durna mesti geger, nanti arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang tak putunge, Pak. Wen pokoke hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karangkadempel. Kat. Itu nun aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Ya Ji, menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun
menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sak mangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang napa ana kaman ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun nigake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning mananggilan, Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Oh, Koko Prabu, ingkang putra ngerahipun Setyaki kula cemadheng dawuh Koko Prabu. Oh, ingkang putra pun Gatotkaca cemadheng dawuh. Wanadyan putra pun Antarja cemadheng dawuh. Pakde, ana dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh? Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye Pakde? Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sebab ngerti dhewe yen para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon nggone wiwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu? Setyaki wonten timbalan. Rawuhing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya. Pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengguni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong. Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecianing Punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Punakawan liyane. Lajeng parepat Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandhang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Mriki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Benjang menapa mriki wae pangkatipun ingkang putra Pringgondani Benjang menapa. Pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi Benjang menapa. Ora ketang sambung ngobol cara lintang mangkat dina iki. Mriki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakde. Ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Durnaena panalingan remajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda gandhok blekudu soal gimbal Semarante hawala syukur nger syukur anakku murid anakku siswa Nalindring Magralun Prabu Jayeng Sekti Niki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Monggo yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Magralun. Supaya kinarya jejaka yen ta ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Nggih, lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa penemban? Anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong. Yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten penemban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti. Ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirahan ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti.
pranggul mungguing ayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguing aloga walah kaget aku awan-awan tak kira ning demit jedul iki sapa iki matane kok gedine rajamak kaya nduk diceplok Tru rene yo ngapa to jebul Durna ora nggawa Kurawa Tru sajake iki murite Durna Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite wah lah kok iki kok awake keker kaya ngene terus piye iki sapa sing arep mungsuh iki lah kowe maju nomor 1 iki ngopo tak kira Kurawa Kurawa ana sing tak incem sapa Citraksi lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen gentro iki to yes men nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa nek nganti aku mundur isin nah wis men tak lakonane Truk nek kalah wong menang wong perang hitunge ming loro menang apa kalah menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane anakmu cilik-cilik lho Gong kowe iki ora ngisru-ngisrui pikiran to cilik ya men ana mbokne kok bapakne mati ra sik nyusoni mbokne lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa ha kowe iki padene ngopo nah aku mati kok kan tanggungan gula wentek anakku nek kowe mati aku tanggungan gula wentek anakmu ngono kuwi tegese gotong royong ngantarne anake Semar malah wis tenang ora usah perdi rasa mikir tak lakonane urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000 dwarase ra jamak-jamak saking dene kowe kok Gong lha pitene nek wong ra duwe aku cidhuke tak kredit kok mencidoke kok dikredit ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane takon ya aku yo dasar Baranyata putra Njodipati Gong rasane aneh iki ngedapke mungsuh ngedonke mungsuh ngene iki putra Njodipati arep Antasena Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena eneng apa ya eneng Antarja Antarja ya ana Gatotkaca ya eneng aku dudu putra Njodipati lho iki mulak-malik iki piye Senopati Ndarawati Ndara Sencaki ya ana alah sing ora ana sapa Lakasan aku putra Madukara wah nek anak Madukara iki pirang-pirang Ndara Abimanyu ora ana oke tak ngaku lho Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu wah Abimanyu aku wis tau ngerti najan liwat gambar Abimanyu iki dapure ora kaya kowe aduh ya wis ganti jeneng kok gonta-ganti ora ndeng aku bature aku Bagong iki sing kandhake Begawan Durna mau Durna muni piye jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong wah kowe to Bagong dasar kemarata piye gleleng ora iki Bagong sing mburi sapa iki kakangku Petruk kakangku menah cilik jenenge Gareng telu kuwi ra iso disangga entek kowe sapa aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun lho Jayeng Sekti iki sapa meneh Truk mbuh mesti seswane Durna kuwi mestine kowe anak buahe Jayeng Sekti yo dasar Baranyata jenengmu sapa Sumbang Surajigja wah cah pelit lho cah pelit piye Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa duapure Bagong ora areng apa kowe goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna kowe mepalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badranaya wis kandel kulitmu wis 100 balungmu ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok Mas
Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to. Ya. Mundak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajiksa. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tak nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajiksa. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jenderal Fakultas Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju senjang ayo. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Ogar kowe. Wes. Tuan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong? Ana. Piye Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo.
Yo. Cah siramu. Mati kowe. Mati cah siramu. Oh. Wah, katamu pemilihan. Ah, mati. Ya. Wah, sapa iki? Irung kaya sosis. Petro kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok cacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot. Iya. Kakak apa kaya agak cakap apa sila tu kata apa kecil kakak mana tu itu non mungsuhmu lah pripun Rene akak begilah sabar ini apa mumet tak piye lah agak tak banyak lah tu sagabak ketela sama dia Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jakeli. Aku betul di sini. Agak kecewa juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli tak beres. Ada. Agak kamu ada tu. Agak tu. Agak tu ni. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kuwi iso nggo dolanan asik iki. Pateni kok adiran duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Akate lete kecil masih. Akate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello.
Oh iya, aku Petro. Aku. Rada keselaka kelompok. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku ni akade. Tulis. Kada begini. Iya. Aku Bagong. Kenapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku baca sawala kata kebaya kata bisa sebari tile bagai. Puyer patra ora isih kuat aku isih kuat. Kembali ngedek kembali tile kembali. Tulis ada buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Kada badan. Atau kabasya kada. Akan terjadi kada kita kabadikik. Mongko ngono dadi dolanan. Saake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ra krasa apa-apa kok kuwalat. Juga iso nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Nah, ya. Wedan glendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, ketreki banget nih. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Mas Truk dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu arek kacemel kae. Pecah lho, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung ngalit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis warek mangan gempalaning jagat legine asi ning kahanan. Sentyaki. Nggih, mbok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi to mangi. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki iki paling ora mungsuhe iki tugel.
boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo sencaki kowe mulai wutuh ki bejo kena ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih mestakaken dawuh sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek aneng wayangan ketemu sencaki aja gelem dilakokke oh nggih engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh oh nggih mestakaken dawuh wah mungsuh-mungsuh apa anakipun Semar naminipun Petruk arep batur mbok gedibal ping 17 nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedene ra jamak-jamak kuwi Bagong wong loro kuwi pancen wis kompak nek gareng kowe ora pati ya nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup nggih Mbak ana mundur nggih aduh mati aku iki kaya udu perjuritku iki Bang rene ya iki ya bisu Truk bisu ndasmu iki kok iso omong tak kira nek bisu arep tanggo dolanan dolanan ora rumangsane Sukini kula wonten dawuh Mbah kowe arep ora awake anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang inje jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati nganti tak gawa mrene inje Mbah mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan Mbah nek kon mungsuh wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren lho timune kula durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe nggih gantos timun mungsuh kratingdeng kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi maksude piye nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kuwa aku jane gumul lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa make up Mbah ampun benges make up wong tuwa desa benges kok disebut wis maju kono iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit nangkep kowe dadi mustikaning satriya ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha mungsuh Sukini bintang panas era 89 sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak ora mati dening aku diajak apa kowe miyaga do petruk jeleng kuwi kethuke gedhog ngono kok tok kalau bayar pira kowe semantean ora Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwokerto kuwi sapa? Sukini. Kini
asu. Arep ngopo mrene? Gelut. Amos ora merata jaya merata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Dibantangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane. Ya ampun, Mas Setyaki boyo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Nggih, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula eliki, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatut Kaca. Gatut Kaca ya ampun suarane gedene ra jama-jama. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok menjap-menjep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora blas buyak kecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye, tono wae yo, ngomong ngreget-ngregeti ora.
Aku kanthi kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana nek entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-elek iki ora. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methoke iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba ngopo iki. Ya men dingu ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Tru. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku iki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifatku ping ndak telak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane atiku. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rene. Ayo arti lagi. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marai maksiat ngene iki. Piyene Sukini? Mbuh. Kok sajake kagel. Mbuh. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, hanya kan iki kurang ora tau. Sia-sia uripku, Mbak. Loro-loro atiku lho mesti sepele karo wong kare kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga.
mangka anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh Den, anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang Mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing ngeparangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah. Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene pancangka. Waduh. Itu mati aku. Wah. Manusmaning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa.
Daya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candrawiraya. Ora nggletak. Apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti wal para Pandhawa. Mati weh. Ngebake Pakun jalan. Waduh. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken Griwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsaipun muridipun Begawan Durna namung nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dalah. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak menehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti
dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng Paduka Sinuhun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakun jalan papanmu Baladewa. Woi, Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok cak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Komen meneng wae ngopo kowe? Ati was ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panus maning salep jajaran ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Wah, Ratu Mandura, Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti ngilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayeng Sekti Parat.
uli binatang paring jajalan durung bapak kulitmu durung putung barang ngelepaske pusaka kaya wong jireng getih wedi mati Jayang Setyaya tantangan Nata Mantura Prabu Baladewa durung sadar kaya kok iso Den Petro ngopo kowe nang kene kowe aja palangi aku Petro mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten Petro ngopo nangis mikir Petro lho lentuk nandi Petro kok entuk macan sirkus dengkulmu mlocot ora sampai iki Bagong apa Bagong lho kok iso ngomong iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora ada macan bisa bicara ngono macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe iso wae ndak wonge krungu masa didol wae yo bus didol dengkulmu ora larang lho iki larang iki bendoro e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah ngentek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir kan petrolane ngopo nuwun sewu Den mang nuwun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to mang tingali suku panjenengan lho sikilmu nggih mang tingali kok iki sikile sapa Petro iki sikile sapa nuwun ngapunten sampean wujud macan sak menika ndara aduh mati aku aduh mati Petro lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye kula nggih mboten ngerti kula nggih ora ngerti aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro kula nggih mboten ngerti aduh wah edan tenan masa macan nek ngentut muni ya Tru kaya muni ya wah aku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggonmu omongane kok sekono pun matur bapak mawon bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye nggih Marikoten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petro iki sapa Mang dangu piyambak Pak ora mentala macan kowe iki sapa Gagang Semar aku mati aku Gagang lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar lah kok suarane Sinuwun Mandura lah nggih kenang apa iki mau majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti wah pusakane ampuh banget Pak Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar aku tulungono Kakang Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar nggih pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat ning ewa semanten kudu dilakoni aja nganti disingkiri aja nganti gresula nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti yo Semar aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni saged wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah mula nadyan wujud kaya ngapa
Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang gundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku. Petro piye, Petro? Angge digoleki mboten sabingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura Kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngetutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye? Oh nancepe ora pun rika mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit to. Lora Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lora Semar diwonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu dhateng Genggang Sarikma. Den prayitna semuriris semuriris eko balik ditiyani kandayane sapa sing nganggo dada padhake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku mancen nak nggo srana ngapusi Ratu Siswaning Durna mau.
Mula ora usah wedi Kang Lan, nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke, arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng Kayangan Semar. Ngakuwa wong Digdaya, ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke Bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi kudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.